selama sasi Ramadan iki nang ati rasane ayem ya Pur ya. Sore pengajian yen wengi tadarusan. Iya, Mbak. Aku yang ngrasak ke anyep. Mambengi tak kon ngeroki bojoku. Abang kabeh koyokku. Kuwi ngono anyep masuk angin mergane. Maksud tak maksud ke anyep nang ati, nang pikiran. Walah, iya, Mbak. Lah saiki piye? Ekonomi bojomu wis apik neh? Alhamdulillah, Mbak. Wis stabil. Saiki gelem tangi esok, gelem kerja, bengi wis ora kelayapan meneh. Alah, ya syukur alhamdulillah yen ngono, Pur. Beda, Mbak, karo kanca-kancane. Lek bengi garapane gur melekan, lek awan gur sedina deg turu koyo simulasi wong meninggal. Pur. Ora iso diukur semono. Mungkin dheweke pekerja keras. Di waktu awakmu tertidur pulas. Nyapa kowe yak ngono kowe? Mbak, kowe mambengi lali mateni lilin to. Sepurane ya, dek ben aku keturon. Betul. Susah ya Beb, yang randu duit ngene iki. Biasane yah mene wis masak-masak. Sore jalan-jalan karo nunggu buka. Saiki menggur tongak-tongok ngene iki. Sabar ya Beb, sepurane aku urung iso golek kerja sing iso ajek. Urung iso nyenengke kuwi. Tapi aku bakal janji iso golek garapan opo ae kene iso nyenengke kuwi. Iya Beb, awakmu yo aja pilih-pilih kerjaan. Enek kesempatan langsung ae digas. Iya Beb. Acaranya nindi isu-isu. Pri, arnyang diwe. Kerja dong. Wong lanang kok ya wajib. Rebel lu piye? Cukur dadi celenge nang omah, ngurek kae. Oke, Beb, doane dhewe dijawab karo Gusti Pangerane. Tak tomene ya. Iso mbo jalan-jalan kok sore, iso mbo blonjo mama. Alhamdulillah, ya Beb, semangat ya. Pri, teko jam piro? Alah. Paling ra ngasih bedhug wis mulai lho, Cil. Oke, Beb. Orang kasih teko bedhug dadi engko sore iso jalan-jalan kita. Iya, Beb, semangat ya. Iya, Beb, aku pamit kerja sih. Muga-muga kerjaan aku lancar ben iso diangkat dadi pangkat sing dhuwur. Iya, Beb, semangat ya, Beb. Yo dongane bojomu kena nggo modal semangat kerjamu, Beb. Aku kerja sih, Beb. Ayo. Ngalah karo budaya yang Malaysia pamitane koyo ngono. Sok dramatis, sok tetek bengek. Ya wis ben to, Tuk. Jenenge wong bobojoan ya ngono kuwi to. Yen meh lunga ya pamit ngono kuwi. Makane penak gendaan. Yen pengen lunga gari cling ngilang. Surane masalah opo-opo. Dijogo awakmu, Beb. Aku tak kerja sik. Ya Beb, hati-hati ning dalan ya. Dijogo kesehatane. Ya Beb. Bebku udah pulang. Gimana Pak hari pertama kerja? Kerjanya abot, Ma. Abot. Oh, abot, Pak. Lah kerjane nyapa? Kerja bakti, Ma. Aku diapusi asune petu karo Supri.
ngepet terlalu beresiko. Mending melet aja. Percobaan pertama, melet senuknya dikur. Nganggu sarono sempak. Bertahun-tahun aku tidur karo dikur lagi terus. Duh sempak abu-abu ya. Pucu pajaku sempak langu dan diwangi. Mergo terkintil-kintil, mergo tak sawuri kembang kantil. Res, menurut teori, ora sampai 2 jam senuk edik bergenah lirit ini. Tinggal sik, hari munggu. Nyapo? Kangen ya. Sehingga lo biar, gini lo ini? Ini sudah pengen pol. Pri. Ora iki mah sing kok maling sing pake sapa to? Sing kok maling sing pake sapa? Lah, berarti to ya aku krungu manut mandatku lho. Kok dibuke sing pak siji nang pemane sipun. Lah nek yo krungu siji kuwi yo tak jiko. Jadi iki mah urung genah ngene pur berarti, he? Urung genah. Ketok yo muni kancil. Soalnya aku krungu sipun ora nang bayi sing pak to iki mah. Asu. Kaki tonya sedulur tae. Duno. Ya. Kaki tonya. Weh, Cet. Nyapa kowe iki? Nek dandane kok ada kocan to. Ngawur ae kowe. Nyapa to langsung-langsung, rasa melu rusak kowe iki. Ambekno kok ya dudu level kok. Asu. Oh, ori kok dijak mungsuhan karo kawe. Mau bengi kopi panggungnya geblek nih kabuka lho. Kabar ini iya. Tapi aku suwir apa aja ki. Lah, kok bengi perpanjangan kok ki? Suwir apa-apa? Gendang isi ya. Mas Tek nih, kosong-kosong ini buka terang apa orang? Ya wes yuk, mangat. Beri malah negara ini gitu. Nah yuk. Parah nih yuk. Halo. Weh, brek. Gini ya gue ki. Yuk. Jumbo lah aku, Pri. Nyapa-nyapa, brek.
Ya saja bahagia ngono iki. Bahagia ndasmu kowe ya. Apa ora ngerti kowe, kopi pangkuku digrok yo. Anak buahku ketangkep loro kowe. Lha dalah. Lah gek terus kuwi piye, Mbak? Njaluk tebusane ora ditebus. Warungku bakal dibakar sak wedokane. Alah, Tuk. Bakal raso pajekan awake dhewe iki engko. Heh. Majeng ning ngene tarmi ngono lho. Heh leh, padha wae kono digropyok, ati dibakar kabeh. Jane njaluk tebusan piro to, Brek? Njaluk 30 juta, Pi. Ya aku dek sakmono iki kok ngendi coba? Lah rencanamu piye, Brek? Rencanaku ke aku arep njaluk sumbangan karo pelanggan-pelangganku kae lho. Iya, paham. Lah kek kuwi njaluk sumbangan piro, Men? Wis rasake akeh, aku njaluk sumbangan 50, wae. Tapi itu ku bensin. Piye to maksud e? Kin dibong sisan tak tambahi bensin, genine kin tambah gede. Terus aku ganti saingan lah aku sing paling laris. Wis, ayo ngalah itu. Wis kentir kae sajake iki. Kowe kentir ombre. Siti. Aman deh. Piye kondisine bojomu terkini? Wis mendingan ya semenjak kelangan sing pake sing klawu mau lo iso malih kaya ngono to. Ya wis. Paling lagi kabutan pikir, Dik. Bojo nemen-nemen ali mikir, ada nono. Iya paling ya, mergane iki saiki penghasilane iki ora cukup kanggo mangan sedina. Jare sapa ora cukup, Dik? Cukup, mesti cukup. Yang ora cukup sampean berarti ora percaya karo rezeki sing wis dijanjekke pangeran yang awakmu. Gek saiki lo ya, lek sedina mung ngasili 30.000 apa ya cukup, jajal hitungan. Masalah. Lah aku iki lebih dari cukup to, Dik. 30.000 akeh banget kuwi. 10 nek nggo tuku sego bungkus. 10 rokoke, 10 bensine. Cukup toh? Nah terus ndungu peni aku sebagai bojone iki apa? Aman-aman, Pur. Aman. Ora usah khawatir. Percaya ae, rezeki kuwi wis enek sing ngatur. Sing penting kancil kecukupan sik. Nek awakmu urung kecukupan, percayakno ae, engko lek enek sing nyukupi. Wong ape percaya. Iki to wong iki. Wah, Dik, wis jam 3 iki. Pancet sesuk nek ya. Wis jam ini yuk, tak balik sik ya. Jam 3 arep nyapa lho. Lah wong nunggu buka yo sik suwi. Ora apa-apa. Wis toh, pancet sesuk ya. Tak balik sik ya. Nyapa to jam 3? Ora beres bocah iki suwe-suwe. Eh, jangan enak dong. Alhamdulillah. Akhirnya kita bisa dengan yang manis-manis. Weh, ya. Ya meni tek wis buka we, linder apa piye? Iya ya, kok jelas iki. Ini Dik, beda soalnya aku karo kowe. Aku kan tabib. Tabib? Lah terus emang nyapa yang tabib? Tabib kan iso buka jam 3. Lah kuwi. Ya, kentir to we. Sidik.